meraino sumebyang haruno katine traning salirapo kaprungu dening pepethoking ayamono budhaling padhakala saking praja Amrasta Basudewa kapapak dening para prajurit Sang Nata Basudewa gemebyah napakan suku kenan kerekan suku takri pranyaca terus kadesa suarane bendhe bari kang tumukul Kita kembali hormati.
Senopati Pranyata prajurite sing akeh. Lah iki wektune ya wis sore iki wayange sing akeh rum metu. Pertandhaane ya Praja Pramasta Basudewa sugih. Donya sugih bondo. Kula lek bayar prajurite sithik rugi. Golek prajurit mesti yo akeh pisan. Kula lek dina mengko gati iki ora kesah kesuwen. Tak aturke matur Mbah Dut dene kowe nyengguyung apa kang dadi lakune Praja Pramasta Basudewa. Penakna kesebone ngasaku. Lengko-lengko Jodhi ambil kulum aku jodhi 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 jodhi. Ayo aku libur kadang-kadang sibar tak jaluk penonton rada mundur Pak Bu nggih. Ah, patarane ben rada obet. Iki wayange masalahe metu 1 2 3 4 5 6. Mengko nek dhewe besok mboten cekak monggo. Gak buwe yo meneng ae. Hei. Gak buwe yo so meneng ae. Oh, ora dibayar kapok kowe kok. Para tak ketahi kek mau ki wong tuwek. Ya ngono megawe. Ya kok mundur penontone. Nggih. Ya. Ya. Yes. Lah tarik ditutup rata nggih. Butone ben apik. Lek apik sing seneng lak njenengan sedaya nggih. Heeh. Lek nangkep sampean nangkep apik sok mek kudu nangkep kabeh masyarakat Sibar. Ora usah ngenteni sunatan, ora usah ngenteni matu. Mbok kebok botok yo lek nangkep jaranan. Petik pari yo lek mebak cakap jaranan. Tenan kok. Rabi bojo loro yo lek nangkep jaranan. Ning bawake jelas mereh-mereh celakane. Bangkit. Oh,
jurit cuma ngawur-ngawur nurahan pengarane ngajurit kok maguru kok so tetap ada kaya butul-butul lelek orang keselaksana yuk ojo ada yang keri cilik gede waton roto dibutaki waton tajuk tali udah budak budak Yeah.
Thank you.
Terima kasih telah menonton!